Ae. Ayo Dok Sus. Langsung bergabung kalian DA ini. Ola putrane Mas Kasri. Putri, oh Putri ki wedok. Nah, putrine Mas Kasri. Mas Kasri rawuh nggih. Hei. Ha-oh. Oke para rawuh monggo kita pirsani inilah persembahan dari teman-teman UMKM Chandra Putra Budaya. Ae. Oh oh. Ae. Oh. Ae. Bakul kendang. Bakul kendang. Mas Kasari nek guri ron Mbak. Ayo lo Mas. Asik goyang, asik goyang, asik. Ae. Tanaman ada tukulan sakala bisa aklilir tegal sawae tikel pamatune biyen karan rawa saiki dadi kutha
Bayan Sidem. Kalau mereka uga rawuh wonten ing pabrik gula Mojo Panggung. Yuk. Sesarengan Condro Putra Budaya. Matur nuwun kanca-kanca saking Putra Birawa Sidem Gondang. Yo. Ho. Bersinar berasi sehat indah menarik endah etine kota ing tulung agung bersinar sinar janji pamorati Pancasila hidrologi lonawati Pancasila pembangunan wis nyata wujud era tiga landas asa santi terus maju pantang mundur rampak pembangunan ing tulung agung bersinar. Yeah.